Sugrawuh susul pembagian kematang sedaya warga masyarakat dusun Dewa, para bapak para ibu, dalam menika sangat pinanggihan malih wonten acara nggih menika gebyar pentas seni tradisional ingkang badhe katuraken dumateng panjenengan sedaya. Dening dalu menika sedaya panitia penyelenggara pemuda-pemudi dusun Dewa ngaturaken acara menika mengeti Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 8 tunggal nggih niki saking sedaya para kadang-kadang sebetuli para pahlawan yang telah berjuang demi kemerdekaan Republik Indonesia. Dening wekdal menika saking sedaya para kadang-kadang kapati paring panglipur ugi menika sampun siap siaga kapati anung karti nggih menika saking adik-adik ugi sampun purna ngenyang rasuk busana pramila menika dumateng sedaya para bapak saha para ibu Mas Mbak Yu monggo sami dipun atur enggal-enggal rawuh wonten papan menika awit menika pagelaran ing dalu menika badhe enggal kawiwitan. Ugi bilih ing wekdal samangke wonten dopres ingkang badhe dipun aturaken dumateng panjenengan monggo ingkang sampun pikantuk kupon samangke dipun beto wonten mriki bilih samangke panjenengan ingkang pikantuk dopres nggih. Sepindah malih monggo dumateng para bapak para ibu ingkang dereng beto kupon monggo dipun pendet kuponipun samangke durpes badhe dipun aturaken dumateng panjenengan. Ini saderengipun saking adik-adik pari palipur kepalungo adi curu kawitan kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhala bani adam ma'al milal wal fulkil wal hikam. Qala rabbi rohli sotri wa yasirli amrita bilisani yafqahu qali amma batu. Nuwun sahyaning para punden para pinisepuh sesepuh kakung miwah putri miwah ing prawinasih sing kalebet ing pangandika ingkang tansah mangambek berbidarma dumateng panjenenganipun para priya gung pangemban dalah pangembating praja kinarya para pangayomaning para kula dasih ingkang tansah dugi hormatan dumateng sedaya para kadang-kadang pambeksa saking kadang-kadang nggih menika paguyuban Idakep Mataram ugi saking kadang-kadang RT tunggal, RT kalih, RT 3 ugi tansah kula muliaken sumrambah dumateng sedaya para bapak para ibu sedaya para pandemen budaya Jawi ingkang tansah tuhu caket ing manah. Lakumin semoga tansah ngujaken raos puja dalah puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan taufik hidayah inayah dumateng panjenengan sedaya satana ing kalodhangan dalu menika sangat pinanggihan wonten alun-alun dusun Dewa kanthi acara gebyar pentas seni tradisional kanthi wilujeng kalih berbeda tan manggih alangan satunggal punapa. Ugi selawat salam mugi katur dumateng mustikaning jagat sekaring bawana nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita direk tindak lampahipun dawuh pangandikanipun lan ugi tansah kita ajeng-ajeng barokah satipun awit madya padha dumugipun alam kelagengan sagung para rawuh ingkang tansah durmatan ing salajengipun lumarep lingarsa panjenengan sedaya kula kasepatos ngaturaken mekaring adicara ingkang badhe katindakaken ing wekdal menika niki menika ingkang samping sepisan pambuka kalajengaken nggih menika beksan tari masal Idakep Mataram ingkang badhe katindakaken dumateng Mas Kevin sakonco sinusul adicara ingkang kalih nggih menika saking paguyuban Turangga Wahyu Turangga Manunggal kanthi beksan masal putra sinusul adicara ingkang angka 3 nggih menika wonten kesenian minak koncer
ingkang dipun ayahi dumateng sedaya para kadang-kadang RT 3 kalajengaken nggih menika samangke wonten beksan satriyan saking isi Ngayu Jakarta ingkang badhe katindakaken dumateng sedaya para kadang-kadang RT kalih lan salajengipun samangke wonten nggih menika Gebyar Warok Surup ingkang badhe katindakaken dumateng sedaya para kadang-kadang Permadi. Nggih menika kinarya panglipur ingkang badhe katindakaken dumateng panjenengan sedaya kanthi hanya dong sih saha nuhring Gusti. Mugi tumapaking gati wit para madya dumugi wasana, mugi tansah lulus raharja kalih semru beda tan manggih alangan satunggal punapa. Pambuka kula aturaken kanthi pamiyaing warana sarana hamemayu wahyuning sasama. Kinarya panglipur salajengipun saking adik-adik Idakep Mataram sumangga panjenenganipun atur siap siaga ingkang badhe anukarti paling panglipur kagem sedaya para pandemen budaya Jawi adalah sedaya para pamirsa. Pramlokane menika sumangga Mas Vinda kula aturaken dhateng panjenengan.
Ini ngaturaken kepanuwun dumateng sedaya para adik-adik kang sampun paring panglipur kanthi masalipun nggih mugi dadosaken panglipur kagem sedaya para rawuh dalah sedaya para panemen budaya Jawi. Nggih kinarep panglipur salajengipun badhe katindakaken